Swastiastu saking Gusti ingkang Maha Asih. Ababardaya pangaripapa tumrap kawula tasih. Kajengipun ing kelenggahan punika kita tasih pinanaken kempal manunggal kanthi karaharjan. Katentreman, kebahagiaan sarta kebagas kuasa. Nuhuni sesakaman kepareng kula gempil kamardikan panjenengan saparis. Minangka kangge mimiraken wawasan secara ringkes dumatipun Desa Sugiman ingkang minangka bebagoning bahagian ing taun menika. Morongani upacara Bapak Kepala Desa sampun jumeneng pinayungan kanthi kaipit waranggana kalih cacahipun. Sato binayangkari dening para punggawa desa ing pamrih menta-menta lekasipun sahabat Kanjeng Sunan Kalijaga Dut Ibu. Pucari kandha ing jaman kuncaraning Kasunan Demak Bintara. Dongkap sulipun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Sultan Patah ingkang ngasta pucaraning ing Kasunan Demak. Kepareng amanggon masjid ing Glagahwangi. Kangge nekapi Badan Kayu ingkang kira bebalunganing Masjid Sultan Patah kepareng utus dumateng Kanjeng Sunan Kalijaga. Busana kanthi kendherekaken sahabat sak cekapipun gegancangan Kanjeng Sunan Kalijaga kita Lemopati Kayu. Datang kinucap nalika semanten lampahipun sampun dumugi salah satunggaling wana. Lan ing wana kasebat saged kepanggihaken kayu-kayu ingkang dipun upadi. Kepara saka lan sirapipun ugi saged pun panggihaken. Jumbuh kaliyan umuran ingkang dipun kersakaken. Pramila lajeng kawijil satenipun bilih ing wana kasebat kawastanan wana Jati Saka saha wana Jati Cirah. Sawetawis anggenipun ngupadi kayu lan sak cekapipun kepanggih cekap tumuli kausung dhateng Demak Bintara. Kocapanipun Kanjeng Sunan Kalijaga sarta Sunata dumugi ing salah satunggaling desa nyuwun sewu ingkang nami Desa Matamu. Ingkang sapunika nami Desa Sugih Manik. Kanjeng Sunan Kalijaga saha sahabat kepareng ngaso sawetawis ing desa kabat kangge ngasataken mriki. Minangka gawe prawan palereman Kanjeng Sunan Kalijaga kepareng yasa barak ingkang samenika katelah dalem punden Balai Panjang. Dene kangge nindakaken ibadah salat Kanjeng Sunan Kalijaga ugi kepareng yasa musala cakep inggih menika Bedug sarta Kentongan ingkang samenika katelah Masjid Baitur Rahman. Kangge nyekapi betahan kayu kangge ngecepen kebutuhan toya wudu Kanjeng Sunan Kalijaga ngupadi toya wonten sakupenge barak. Nanging rening nalika semanten panjenenganipun ketiga ngerah pramila boten nami mokal bilih ing papan tansah kepanggih suwung boten wonten toya. Salebetipun kluru sumber toya Kanjeng Sunan Kalijaga ngawuningani bilih pangupa jawanipun warga ing desa kasebat amamenek suruh. Pramila lajeng damel papan patilasan kanthi sabdanipun. Besok yen rejaning jaman desa kene tak jenenge Desa Sugih Menek. Jalaran
arupa jiwa warga desa kene mula saka memenek. Ngantos sawetawis anggenipun ngupadi sumber nanging tasah panggah boten kepanggihaken. Ing cipta tansah nyuwun dhateng pengawasan Gusti. Jejaring santri ingkang tansah nengenaken dhateng imanipun pramila samubah musiking cipta tansah jinanggung dening ingkang hamurba saha manesa jagat sakisinipun. Katitik wonten ing ngandhapipun sela ingkang kanarya lelenggahan ana suara klupak-klupuk sarta kumriji ing wawih. Satemah lajeng sela kasebat kajugil sekala medal tuk toyanipun ingkang sumberipun sakalangkung ageng serta wonten kaelokan. Jalaran ing tuk kasebat wonten ulamipun ingkang kawastanan ulam Palung. Pramila lajeng kawijil sabdanipun minangka pepaler. Aja pisan-pisan anak putuku ing desa kene padha mangan iwak palung. Jalaran ya iwak palung iki aku ngerti yen ing kene ana sumber banyune. Pramila ngantos sakmenika warga ing desa Sudirmaning tansah asesirih dhateng ecanipun ulam palung. Toya kinarya wudu sampun kepanggihaken Kanjeng Sunan Kalijaga saha sahabatipun tumuli sareng-sareng nindakaken jamaah salat. Sakwipun wonten ing papan palereman sahabat Kanjeng Sunan Kalijaga saha nindakaken pekaremanipun piyambak-piyambak. Wonten ingkang ngidul, wonten ingkang ura-ura sarta kathah ingkang sami jejogetan. Pramila ing pendak setunggal taun sepisan ing dinten Anggara Kasih utawi Selasa Kliwon wonten Undhen Bale Panjang dipun wontenaken pagelaran lanang tayub. Ing pamrih napak tilas dhateng selekasipun sahabat Kanjeng Sunan Kalijaga miras pantes muri-muri kabudayan. Cekapipun Kanjeng Sunan Kalijaga saking papan palereman kami pesen ingkang pungkasan dhateng sesepuh desa supados pilaripun ingkang awujud musala toya papan palereman kalebet bendi sedaya kala wau supados kargo karumat ingkang sae minangka supat kandel putra saha wayah ing empi. Dina wahyuning pangesti sumangga sami manungsa wujo mepinta nugrahi Gusti ingkang migunani tumrap diri pribadi berayat duit sesama semanten manggah pasing sejarah rintes desa Sudirmaning ingkang saged kula aturaken jumbuh langkunipun borong wonten ngarsa panjenengan anut kadhewesanipun piyambak-piyambak pungkasan atur sumangga tansah sesanti jaya wijayati tetepo jaya senadyan ngadepi bebrayaning pagi. Ugi rahayu ingkang sami pinanggih widodo ing sami kala. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.